Di sini kosong, Bu. Kosong. Mas, sik. Ana apa, Bu? Mas, sampai niki apa ngising tok apa nguyuh tok? Lah ya wong iki kok aneh. Lah ya sepaket no, Bu. Lah lek ngising ya gandengane nguyono. Oke, siap, Mas. Aneh-aneh wae. Oh, pantesan. Mangkane ditakokno. Wis, Bu, pira? Ngising 5.000, nguyuh 3.000. Dadi totale 8.000. Lho, Mas, kok ngisinge tok sing mbok bayar? Lah nguyuhe endi? Lah ya nguyohe ora tak bayar to, Bu. Lah kok iso? Lah kok gak iso to, Bu? Lah iki ya tak wadahi meneh nek botol tak go balik. Lah ya ora tak bayar to, Bu. Wong tak go balik. Apa mbok empek? Ame mbok bayar budo apa piye? Alah ya. Lah wong kok pelit ngono. Aneh-aneh wae. Pira-pira tae ra tak gowo. Lumayan sih entek 5.000. Bayar taeku sing tak tinggal.